Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin sugeng rawuh. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Limbo. Pinanggih malih. Pinanggih malih. Dalu punika bingah tanpa upami saged pinanggih kalian Pak Nardi ugi warga Kota Magelang memperingati hari ulang tahun Kota Magelang yang ke 1119. Luar biasa, kedah semangat karena sejarah elek Kota Magelang itu menjadi kota tertua di Indonesia. Luar biasa ya, Cez. Usiane wis 1000. Tepuk tangan untuk Kota Magelang. Suaramu kok ada beker-beker ketok lanangmu lho, Pri kok iki. Neng kene stylenya itu lho. Gon MOU, gon Memorandum of Understanding. Piye? Kowe bagian kalem. Heeh. Kowe ngon aku bagian nggo anu rupa. Kowe adol swara, aku adol rupa. Kan lho kok malah suarane kok malah gedene kaya ngono lah ya piye to sing tak adol ki apane? Oh berarti aku rekane dadi wedok. Wedok. Iki sowan kalau mau Bapak Wali Kota, Bapak Wakil Wali Kota sampun Pak Damar ugi Bapak Dr. Sri Harto. Kalau mau sampun lelagon sampun wah luar biasa. Budaya. Beliaunya niku juga budayawan juga, Mbak. Oh ngaten. Nggih. Menika dasaripun nggih beliau niku asli saking lalatan Boyolali. Boyolali. Nggih. Kelahiran asli Boyolali Banten nggih. Janipun kula niku nggih saking Boyolali. Uginanipun Bapak Sri Harto saking Boyolali. Janipun kula menika ya gumun lho. Gumun. Atase hari jadi Kota Magelang yang ke 1119. Nggih. Kudune ngrawuhke bintang tamu Jakarta sing hebat-hebat men nggih, kelakon nggih. Kok kula sing didhawuhi niku kula nyantos nyun pirsa, klentu mboten lajeng kula nyun pirsa kalian para panitia. Nedikanipun diriwangi salat malam niku ketemune jenenge Mimin. Ketemune jenenge ora Mimin kok. Sukimin. Lah, berarti kan ya nek iso ya sembur-sembur tutur to, Ces. Di balik kekurangan manusia mesti duwe keluwihan piye carane. Tinggal kita mengolah, mengedukasi paribasan mana yang perlu dikembangkan, mana yang perlu dikurangi loh. Aku anake wong desa, aku anake wong tani arep dadi apa? Aku mau lulusan ngene. Jadi jangan berkecil hati. Piye carane ngedekke hati, memberikan dorongan moral support. Loh, jadi jangan merasa oh, kowe minoritas tidak punya kemampuan, tapi nek tok olah kemampuanmu tok gali, pasti ada kelebihan. Loh, jadi cacenge manfaat dienggo tanduran men sok menungso ora manfaat. Loh, dadi kudu ngono kuwi. Kudu optimis. Optimis. Contone kaya kowe senadyan to kowe dhisik ki tukang keruk wedi, saiki ya iso dadi kaya ngene. Lah, sapa ta sing ngira kun fayakun nek Gusti Allah berkehendak saiki dadi artis paling populer 2000. Di ana wayang Mimin, ketoprakan, Mimin, uyon-uyon, Mimin, campur sari. Mimin. Pasar Magelang enek maling. Yo.
Ya ora nek kuwi ora. Iki masa jahiliyah kebodohan. Kota Magelang menika Magelang maju, sehat dan bahagia. Magelang maju, sehat dan bahagia. Kenapa kalau ke Magelang itu selalu bahagia, kenapa Le? Kenapa? Karena Magelang kan kota 1000 bunga, sejuta bunga. Sejuta bunga. Jadi kita berbunga-bunga. Atine kudu ayem mbak, pesinggian sedoyo. Apapun problem dengan yang rumah, jangan dibawa ke panggung. Nah, jadi harus fresh. Kita penghibur, kita penampil. Pak Kuning Tanah Jawi niku wonten ing Latan Kota Magelang. Magelang, nggih cocok. Nggih. Sampun wonten ing Gunung Tidar menika. Nggih, Pak Jan. Lo kota 1000 bunga niku Kota Magelang niku leres. Leres. Kota sejarah. Nggih, kota sejarah. Ugi menika wonten Akmil adalah Kawah Candramuka ingkang dipungodhog para jenderal-jenderal yang ada di Kota Magelang. Para priagung ingkang bidang badhe mimpin bangsane dhewe digodhog ning Kota Magelang. Pramila menika wau wonten dawuh saking menanipun Pak Dr. Sri Suharso. Nggih. Menika Kota Magelang yang 1000 bunga menika dipun aturaken nggih menika langgam utawi. Oh langgam mboten. Langgamipun wonten langgamipun. Wonten karya saking menanipun Kinarto Sabdo. Kenapa menika judulipun? Dipun aturaken sak menika Mawar Kuning. Oh, Mawar Kuning. Nggih. Monggo. Sareng-sareng Ibu Presiden. Sinalaras Mbak Abri Mimin. Nggih. diritani kanca-kanca nggih Nggih, kersanipun. monggo. Mawar Kuning. Monggo sa.
mujudaken bilih Kota Magelang kota sejuta bunga. Sejuta bunga. Kota Magelang membangun bersama melayani sepenuh hati. Luar Dipun biasa. pangersanipun Bapak Haji Damar Prastiono, uginipun Bapak Dr. Sri Harso MKes SGS menika. Jos wani Pak Wali Kota ki karo aku tuwek aku lho, Bri. Masa Lah ning ya luar biasa nyatane dipercaya warga. Lah Kula lagi mlebu mau kok nek cah cilik-cilike Mbah Kakung. ngono kok Mbak Kakung kuwi to. Budhe ngono kok Mbah Kakung. Nek cah cilik ki ya anu ya tulus ora iso diapusi ya. lho. nggih Kota Magelang menika kota perdagangan dan kota jasa, Mbak menika. Nggih. Pramila estu mugi-mugi beliaunya Binanipun Bapak Haji Damar Prastiono, binanipun Bapak Dr. Sri Harso menika amanah anggenipun dados wali kota dan wakil wali kota. Amin ya rabbal Kagem Pak Damar dan Bapak Dr. Sri Harso. Ugi matur nuwun dhateng binanipun aparat Kapolres Kota Magelang. Ugi saking Dandim 0705, ugi saking Ketua Pupadi binanipun Bapak Susilo Anggoro. Sembah nuwun. Nggih, ugi saking binanipun Bapak Kabid binanipun Bapak Sugeng Priyadi menika minangka Kabid saking Lalatan Kota Magelang, Mbak Apri. Nggih. Pak Susil Anggoro kula pun nate tepang jian Ketua Pepadi anu Magelang nika sampun pinanggih piyainipun nggih. Pancen nek suatu wilayah pengen maju ki ya syaratnya ana papat. Apa le? Dadi siji nomor siji kuwi kudu Apa? alime para ulama lan pemuka agama. Oh. Sing iso nentremke swasana, sing saling melengkapi. Dadi nek ana suasana panas beliau menginginkan. Ya terus. Nomor loro dermawane wong sugih. Wong sugih ning sing dermawan. Sing nomor telu dongane wong fakir. Dadi Wong jangan fakir. aku wong ra duwe, aku wong bodho gitu. Dongane wong teraniaya malah ijabah. Sing nomor papat adil lan amanahe para pemimpin lan punggawa praja. Dadi masyarakat, pemimpin, pemuka agama kabeh nyawiji bersatu Luar membangun biasa. suatu wilayah. Jet ngiki. Ora sak baene Wis tenan. ditintingi tenan Pak iki bintang tamune bengi iki kok. Bintang tamu sing larang kok golek sing murah kok, Pri. Lah kowe iki bintang tamu jarene nek kene bintang tamu kok nek kono ira Satpol PP wedi iki ngopo? Kuwi masa dulu jahiliyah. Iki kok ya cek wedi kowe. Kurangi lah. Klaster program wonten ing Kota Magelang menika Kerawat Magelang, Magelang Tumoto, ugi Magelang Kita Peduli, Magelang Bergaung. Menika program unggulan wonten ing Kota Magelang. Nggih. Mugi selalu sukses. Amin. Untuk beliau-beliaunya. Amin, Nggih, amin visi Mak misinipun Sangi. Dawuh kasembadan. saking pindanipun Bapak-bapak panitia hiburan malam ini untuk warga Kota Magelang. Nggih cocok, Pak. Nggih. Pokoke iki engko limbukan ngantek esuk. Nanti esuk pon lakon bacot ke sesuk. Sing penting aja ngantek keterak srengenge. Lah ngopo? Soalnya kowe engko bali lanang. Oh lah iya. Kembali ke fitrahnya ya, Pri lah ya. Dawuhipun saking pindanipun Bapak panitia jangan sampai lewat jam 3. Oh, Batas ngaten. ini boten wonten goro-goro limbukan. Oh, matur. Lagi limbukan nganti jam 3 kan lakone dereng kecandak. Bacot ke sesuk bengi mboten napa-napa ora selak dibalekke nggone awake dhewe kabeh. Kok kono maksaku kok terus kesemangat. Mboten campur perizinan meleh kok nggone awake dhewe kabeh kok mboten napa-napa. Nggih, semoga menika Cas panglipur. Panglipur nggih mamerke swaran di api Nggih, nggih. monggo. Nggih, sadurunge mengke sinden-sinden warang ngono sing Nggih. hebat-hebat saking sinar laras lah. pokoknya bintang tamune di Jan. aturi wekdal dhisik. Oke. Sinden kok umure 16 17 kabeh ya terus ra ono sing kira ono. Dipun tanjakaken Mbak Apri Mimin saking Nggih. Lalatan Kladen. Lah sinden 17 tahun nak wis mentes-mentes Heeh. wis dadi sinden. Heeh. Lah nggih iki eneng sinden wis Heeh. tuwi Heeh. kae karo aku, Mbak, ngapunten derek latihan. Oh, iya. Aku yo batin, sinden wis tuwi kok lagi latihan, kok wayah kayu mati aku. yo. Maksudnya ki wonge ora sombong ora takabur, jane wis mumpuni ning beliau merendahkan nyun sewu derek kelas. Lah ngomongnya lagi latihan wis Oh, tuwek alah. lagi latihan. Sing salah panampamu kuwi kok le. Mugi Oh, alah. dalem nika dipun giaraken langsung Lumantar. live streaming saking Dinas Kebudayaan Wah, ugi sih. Sinar Laras. Matur sembah nuwun ingkang sampun nggiyaraken. Menika wonten pamudutan dereng Mak Canggih. Nggih, menika saking pindanipun Bapak Sri Suharso. Pak Wakil Menika Wali Kota. ngersakaken lelagon ingkang dipun kersakaken nggih menika
lelagon Tombo Kangen. Nggih. Nggih. Tombo Kangen. Nggih, tombo kangen mangke saged kur. Pangundut. Nggih. Monggo. Oh, sak menika. Oh, nggih. Sak menika. Nggih. Oh. Oh, Mumpung nggih. beliau tasih pinarak lenggah. Oh, nggih. Langsung ngagem musik nggih Nggih, menika. musik saged. Kolaborasi kali kadang-kadang Berpacu dalam melodi. monggo Cok. Tombo Kangen. Sinar laras rumati audisi. So lelagonipun sampun pun pinangkani. Tombo kangen. Tombo kangen. Dados menika dicara wayangan menika ugi saged minangka tombo kangenipun Pak Sriharso terhadap warga. Kanggo ajang silaturahmi to, Jas. Mergo silaturahmi iki apa? Manjangke siswa lan nyaketke rejeki. Lho, dadi aja sok medhot pas seduluran, ra beneran sik sedelo ora apa-apa ning jangan memutuskan tali silaturahmi. Lho. Tur aku ning kene iki ditekoni panitia to, Jas. Piye? Nyun sewu Mbak Mimin, Mbak Apri menawi dugi Magelang saking Klaten nyaosi tumbasan bensin pinten. Ngapunten Pak, kula mboten nate ngarani, soalnya kula niati silaturahmi. Terus? Dan alhamdulillah ditampa kanthi becik. Heeh to. Sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko mulyakno tamu, sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir dermo silaturahmi. Duit ki ra mung angka mung etungan. Lho. Lho, dikekno kan ora pandhe bersyukur ya kurang. Sithik dicukupkan dimudahkan. Lho. Lah barokah adalah gajine sithik ning bojone gemati, tanggane rukun, anake soleh-solekah, ndek maratuwa ya luar biasa saya anggar tilik digawani beras, gawani gedang, gawani gula lho. Berarti kan dicukupkan. Coba sedina apa itu diblonjo bojone 5 juta, ning anake 3 mencret kabeh. Bojone mancing 5 dina ra mulih. Lah rak yo atine rak yo goreh to. Dadi sekarang itu wong urip aja mburu seneng. Ning mburu ayem. Nek kowe mburu ayem di situ ada kesenangan. Ning nek mburu seneng rung mesti atimu ayem. Betul. Iso atine seneng nek diburu pinjol terus pamanipun nggih to. Lho, lan sak pitute dadi Terus semboyan panjenengan menika duet karo sedulur iku dipun botaken. kula pilih sedulur sing nyekel duit. Soalnya digo bat-batan go gentenan ngoten lho maksudnya. Nggih to, nggih. Nggih, bakunipun. Mbak Apri, Mbak Mimi. Nggih, keparengipun dipun siaraken melalui saluran YouTube Pemerintah Kota Magelang. Pemerintah Kota Magelang ugi sinar laras. Radio Magelang FM dalu menika. Oh, nggih. Menika kathah para netizen ingkang sami WA, ugi sami ingkang pareng badhe ngersakaken lelagon. Menika Presiden Kondam dharipun Mbak Wagio ugi monitor. Oh, nggih. Ugi saking Lalatan Tangmengu menika ugi sami mirsani saking Kalimantan ugi. Menika wonten pamundhut, Mbak. Saken podang kuning ingkang kartinganipun Mbak Apri kalian Mbak Mimi. Oh, iya trepen ya le anggar pasak dhewe kok nggon masalah permanuan podang kuning. Lagu podang kuning oh iya. Ning aku ya gumun di Apri polahipun di Apri joget ning kene kok bokoke tekan ketep kono ya. Saking polahe lho nyak lho. Piyai lho nggih atase mboten sempurna kok iso kaya ngoten lho. Ora sempurna kowe jelasno. Aja nanggung kowe. Maksudnya kowe asine ya ora putri murni to lah. Ning kadang dadi kamerane lho ya ampun Mbak Apri iki piyai kakong iso ayune kok ngono. Berarti garwa-garwa panjenengan kuwi ning dalem nek diragati, diopeni, hatine tidak dirusak batinnya, dibahagiakan, dimuliakan ya akan cantik lho. Lah bojone dianiaya, malah bojone dhewe ra diopeni malah ngopeni bojone kancane. Bojone dhewe diopeni sik. Reksanen Ragatono. Saya teko. Saya teko bocahe. Lho, contoh sing konkrete Di Apri kakung lho. Diragati, disenengke atine, ayem tentrem so cantik. Istri panjenengan jauh lebih cantik manakala kamu liakan. Istrimu adalah ladang pahalamu. Satu tetes air mata yang keluar dari seorang istri karena perlakuan suami 1000 dosa kanggone wong lanang nek ngantek wong wedok meneteskan satu. Termasuk kowe. Oh lah iya. Oh iya. Mah cerita mula. Nggih. Podang kuning menika pinangan pamundhut saking keluarga besar Sengon Pinggir. Sembah nuwun. Gede. Karo keluarga saking pun Bapak Sri Suharso.
Bapak Suparmo, Nggih. ugi menanipun Bapak Darmanto ngersakaken pun dangu. Mula lho Le. Sinda-sindan kok terima kasih. Suara hati kami sudah disampaikan ngono ki lho. Kuwi lho alasane aku dandan kaya ngene iki nggo Apa? pengeling-eling. Buat? Kena nggo pengeling-eling kanggone para priya. Wong lanang heeh. Dadi nek nyawang wong wedok kuwi, Heeh. aja saka rupa, aja saka bodi. Lah terus? Lah engko nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Oh lah iya malah padha lah. Ora malah nyanyi no. Nyanyi. Alah giyong giyong. Lah ya. Mula aja ngoyak gebyaring donya. Lah iya. Ngono lho. Mula para priya ki nek golek bojo ayu ya milih apri. Ayu ning galak, nek aku rada rapati ayu ning gemati. Lah milih mung sesaat apa sing wayah rendang iso benake gendeng lho. Wayah gawe pawang, gawe jogangan, dileboni dhewe. nang balik apri. Pedang kuning. Diaturke ya Allah. Kapurakan bawa rumiyin Mbak Apri kan Mbak Mimi. Seliramu sih adal kendel ya no. Iya. Soalnya dadi aku ngopo seliramu tak kon kendel. Soalnya aku hijrah nang IKN kan aku ninggal kowe iki wis tetek ngono lho. Ada di bekantan. Bekantan ki lutung iki Pri, lutung kono ki. Bekantan. Natyan wujud temong peksi. Ugi katuraken danipun Bapak Wali Kota, danipun Bapak Haji Damar Prastyo menika. Si. Kalian Ibu. Nyadong duka nggih Pak Damar, sekalian Ibu. Sok cantik ngono. Aku Pak Wali Kota jumeneng nang kene aku arep nyawange kaya ora tekan aku wong cilik kok iso sepanggung karo beliau ki ora mongkok atine. Lah iya sak atase Sukimen iso kalau Pak Wali Kota. Mbak Mimin. Oh iya. Mbak Mimin kok sing Mimin. Kusumane Ngayu Mimin Saputri Ratu Angga Inggi Pringganing Tias Ari Gustanti Akmi Pratista Arkademi Kuswardono kok Sukimin. Jeneng sakmono ki ya ana artine. Yono artine Apa? Kusumane Ngayu wis ngarani Trainata Rembesing Madu dadi ora cepete-cepete ora muntul ora gereh-gereh ora mengangka ikut lho Pringganing Tias Heeh. Pringganing Tias ki mamah ling lair aku nang ngisor dapuran pring Mula kowe rada gateli ngono lek. sire pipis malah kebablasan metu aku Walah. Akmi Nun. Piyayi Magelang nika piyayi budaya. Budaya. Ringgit sami penarak lengkap. Injih Budaya. jan mongkok setengah kula ya Allah rasa mantuk urip nang Magelang apa piye nak ya Aku nek mirsani ibu-ibu sing ngagem jilbab ki ning ati kok rasane adem ayem ya jas Aku adem ning omah kok jilbaban sing ngene mbokku ya, Lek. lah kowe jenenge lanang ya tok jilbaban Oh iya lah. wong dhewe gelungan ora kabeh wong seneng kok malah jilbaban niatmu wis kleru Piye? berjilbab untuk menutup aurat utawa mengamankan diri kita Lah lah kowe jilbaban nggo nutupi kala menjing ya wis kleru niatmu kaya dene wong olahraga lho aku olahraga biar sehat bonusnya langsing bukan aku olahraga biar langsing lah kowe buru langsing terus nek sehat piye lho dadi ngono luruskan niatnya dulu Nggih, Pak De. kok salah meneh ayo budgetnya nak aku nak dhuwur ya nduk men sing mburi mirsani kecantikanku aura sing positif ki sama mancar lho nak Telek. lah ya lho Mbak Mimin kajane ora ayune kok nyenengke Aprikae ayu tapi kok membosankan lah itu gumantung ati ngono lho Jas iki sing diarani never ending beauty Apa kuwi? kecantikan tiada pernah berakhir jadi gak ada masanya Dadi ranggo tuwa. ranggo tua Langsung brek. yo ngaku masuk angin bro masa langsung ngaku masuk angin barang ndak ngagetke sedulur Monggo kajeng nggih. Nggih. Heke witelining branta. kembali ke fitrahmu nok suara panut ale suara lanang aja guys Panut. suara zaman kue lahir ono ndak darani Ya aku isin karo mantanku. sapa oh Sing rebab. sing rebab to mantanmu to kuwi Iki dhisik Kristia kan kancaku Heeh. terus dadi pacarku Heeh. terus kene Dek ra sida rabi to aku wegah Heeh. Dek ngomong Dek sesuk rabi karo aku ya Heeh. lah ngopo to Mas kok kesusu ben iso nggo gentenan karo bapak gentenan nyambut gawe Gentenan nyambut gawe. Kan kene ya dalang dalang nek putrane dalang yo ngancane bapake dalang celiramu yo ngamping-ngampingi waduh takut tapi omonganmu horor lho Pri aku halo
Mas. Lanang. Oh iya lali. Sok cantik. Kabeh ngertine kowe wedok lho, sing darani lanang aku tok. Nggih. Pak panitia Pak Sugeng wis kapusan lho, Le. Iya, toh? Mbak mesti saiki gelo walah lanang bae. Lanang ya iki. Lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Lah dibledehke sik. Nah. Nah, wahing sik. Telake diatur sik. Atur telak. Halus manis nengse. Kok kaya kurang gede ngono ta, Lek? Sing wewo iki singkirno. Aku tak tinggal ngomah kok ning wayah-wayangan iki tak Lah tinggal aku tak tinggal ngomah dewewer kucing. Oh alah. Mbok ra horor. Perbiasaanipun wonten skillipun manahi badhe swara kakung menika Coba dipun kowe swara suara. putri Anu begagah nika wiranipun dipun tarik kan larak. Kowe suara wedok sik coba. Was suwe. Was suwe giat. Kowe mbok keplenet. Nyun sewu, Mbak, nyun sewu. Kalau wau bar maghrib swanten kula apik. Nyun sewu sinden iki enten sing nyantet kula mboten. Nyun sewu kula nyun pirsa lho, ora kok menuduh lho nyun pirsa. nyantet. Ora usah disantet wis remuk kok. Nyun sewu Mbak, nyen harus yakin larisku ora bakal ngurangi rezeki panjenengan. Iya. Laris panjenengan ora bakal ngurangi rezekiku. Dadi ngopo dadak nyantet-nyantet 4 jupat 5 pancer golek jukun nggo men kula ora ndak boleh. Nggak boleh. Gusti Allah ora bakal kleru bagi rezeki nggo umat. Ngopo dadak disantet barang. Mula kok mau bar kisak kok wetengku aku kok ana wetengku koyo anu metu. Kerul-kerul. Anu silet, lading, gunting ngono kuwi lho. Oh layak mula kok ndokmu gur separuh. Dibelek silete. Apri iki Mali ngapunten lho Pak. Lek Bapak Wali Kota lho. Lek Bapak Wali Kota lho. Kiai budaya, kiai agamis lho. Aku gak nek guyon horor. Lah piye? kandhani to. Heeh. Kita dagelan, kita cowok dandan perempuan, tidak semua orang bisa menerima kita. Terus Syaratnya dagel ki ana syaratnya. Apa? Siji nek guyon kalau kita melawak jangan nyinggung soal sara, suku, agama, ras dan adat istiadat. Karena kita seluruh. besar karena beraneka agama, budaya lan sak piturute. Apa meneh Magelang tuh anu heterogen masyarakatnya. Heeh. Nomor loro nek Indonesia Mini. Indonesia Mini nang Magelang, kota Magelang. Nomor Terus? loro nek guyon jangan jorok, ojo saru, ojo trocoh, ojo lekoh. Tenan, ojo lekoh, ojo saru ngono mah Lah guyon. kok kowe nek digodho wong lanang ya mbok tanggepi. Kan digodho niatku kan sedekah. Perkara ono niate zina kan sing salah kono. Sedekah ngono an. Lho. Apa iso? Ngendikane Pak Ustad, yen ra iso sedekah bondo donya, sedekah iku partikel utawa tenagamu. Lah tenagaku tak sedekahke, niatku sedekah kok kono do nyaman. Lah Angger aku bar sedekah kok dikaide 30 ra salah kono. Lah Kono iya niate elek. Berarti sing salah Sing salah mereka. Lek bayar ki bangsane Mbah Ahmad, Pak Deatemo, Pak Deraji. Diluruskan niatnya. Walah. Bacotne nak bacot kena. Waktu minggen kula lana Begagah para. Begagah no. Iya. Dadi mau kudu ombong. Iya sing ombo no. Nek engko nek mingkup bledos. Apane to kuwi bedas. Anu Golek iya Lek. cok kandhani Oh, kok. berarti kudu begagah tenan. Lah ya saurane aku luwih senior saka kowe kok. Iya. Golek isi podang jana Wedok. Lanang. iba Wedok. Bengeng. Lanang. tiku Lanang. nyanding bisa Wedok. Dadi. Lanang campur wedok. Lanang campur wedok meteng lho. Oh, kok lho. anu suarane iki lho, Pri. Swara. Swara kok meteng. tambah Langgam rumiyin apa langsung gumyak nderek panjenengan? langsung gumyak mawon nggih. Langsung gumyak. Kersanipun mboten ngantuk nggih. Dek, ning nggih nderek pamrayogi panjenengan. Nyuwun sewu podang kuning karya sinten Mbak Apri Mimin? Karyanipun nenek moyang. Kidarno. Ki Darno. Podang kuning karo udut dulu. Nggih, kali udut dulu. Udut dulu. Nggih. Ya, Nak. Enggak, podang kuning. Oh, berarti bau kowe sik, Nak. Oh, buka uang. Buka telak ya, Nak.
Oh, gatel. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran kang goleki sing tak sayang mubeng miterangganku goleki ora krasa esok awan nganti wengi Kleang-kleang tak sawang mencok neng gempang kekancangan tak rindek saka kadohan sarwin wonse dheweke ngaleh mencok seret tirang tak sawang tambah manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane yo ora bakal atiku kaki wangalian yen siput yang andudut ati kepranan ora manjah atiku sanesaya ndadra tak sranani sun pikat kula teken keluyuran kang goleki sing tak sayang mubeng miterangganku goleki ora krasa esok awan nganti wengi yen nganti priya kang nyawang kleang-kleang tak sawang mencok neng ngepang kancangan tak rindek saka kadohan sarwi ngoceh dheweke ngaleh pentokan komeng seret tirang tak sawang tambah manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen siput yang andudut ati kepranan ora manjah atiku sanesaya ndadra tak sanani sun pikat kulute kendo sampun pamungkita menika wonten atensi bilih menika ugi wonten tari gambyong. Oh ngaten. Saking widodari tlatah Magelang. Oh nggih. Nggih. Nah semonggo Mbak Biling sing mandhegani dipun iringi gambyong. Oh nggih. Anu PJTKI. Kok PJTKI? PKJT. PKJT kok PJTKI. Semonggo saking Sanggarwa seni tari
Widowati Magelang. Widodari Magelang. Widodari Magelang. Ayo persiapan monggo. monggo. Kak Tureken. Dados satoto sama tegati sawegeng diri. Kemarin minggah datang pepanggungan sinar laras. Yuk. Yo monggo bonang malih bikak bonang dah. Melok.
Tepuk tangan, tepuk tangan. Wis. Terima kasih. Gus talah. Tak kira Widodari tumurun. tak kira widodari ngendu jebule kenya wandu le. Anya kowe sing dadi mbok-mbokan. Saking sanggar tari menapa menika Mbak E? Saking Mbak Bilih wonten perwakilan juru bicaranipun monggo. Niki suara wedok napa lanang? Ampun derek kemawon. Nggih, Putri ya Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih tepangaken menika saking Dewi Prigel Ngigel saking Magelang inggih. Enten rencang-rencang gabungan saking Temanggung ugi. Oh nggih. Derek Mangayu Bagyo hari jadi Kota Magelang nggih dados 1119. Ya. Sapa sing perwakilan? Ayo. Sing tua kowe. Kok malah sing tua to ya? Ucapan untuk Kota Magelang. Semoga Magelang tambah jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semua masyarakatnya semakin makmur, Amin. serta sehat terus, ge. Amin ya. Pokoknya semuanya semangat, tetap semangat, jaga nama baik Kota Magelang. Alah. Yang apa jenenge pilih misine Kota Magelang kan menciptakan masyarakat yang bermanfaat. Lah, karena Jadi, sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat untuk makhluk lainnya. senadyan minoritas ning tetep kudu berkualitas. Lah, tepuk tangan kagem penyanyi. Ini ki Juga Kota Magelang kota tumoto, Mbak. Tumoton. Tetap semangat, ojo nglungkru, Injih, jadi matur diri suwun. sendiri. Sing Injih. penting ojo ngrugekke tangga teparu kadang Leres, pemikiran nggih. Semangat dulur-dulurku kabeh, Matur suwun, sukses nggih, kagem Pak. panjenengan nggih. Wong ayu kabeh. Salim karo sesepuh pine sepuh. Heeh. Ya. Alah, Iki Salim. jenengmu asli Ken sapa? tambah kuncoro tambah kondang kaya Mayo. Mbak Mimin. Jeneng asli, Mayo. jeneng KTP. Mahmud. Mahmud dadi Mayu. Iki jenenge wedok sapa? Anindya. Anindya KTP ne. Aldi. Aldi Dadi Anindya. Iki sapa lah kaya Cina ro. Cina kebledosan selepan. Sapa jeneng asli jeneng wedoke sapa? Inces Alexa. Inces Alexa. Inces Alexa jenenge apa? KTP? KTP. Alek. Alek. Oh. Malah lek ya. kok kaya jenenge tekku. Baluk gitu. Ini namanya siapa sayang? Iya, iki namanya siapa sayang? Namanya Kirana. Kirana lah kok kaya pit. Terus jenenge KTP sapa? Kirno. Kirno. Malah nono. Peh jenenge rakulaane lho. Bapak Wali Kota, Bapak Wali Kota, Bapak Wakil Wali Kota menika warga panjenengan yang perlu diberikan ruang di fenomena gunung es menika paribasan menika mewakili ratusan mungkin yang di luar sana yang nyun sewu diberikan wadah sehingga berkegiatan sing positif-positif. Positif lho pokoknya Pak Kirno. Nggih, Mbak. Ora kena Ati. tetek. Oh, nggih, Nah. mboten. Kuwi Pun mboten tetek saniki. ora kena Pen, tetek. ini penjahit ternyata. Online. Online. Sih. Keprok kowe. Sukses ya, Dek Kirana. Dek Kirana. Lah kir. Duh, Oh alah. gelangi dan gendol-gendol. Iki Iki sapa sapa meneh kok iki? Niken Salindri rambutnya dingenekke. Niken Mahalini. Niken Mahalini. Jenenge KTP sapa? Purwoko. Purwoko. Kowe iki matak sinden kok pawakanmu kok gentung ngono iki piye to iki?
Malah kaya manol pasar. Iki sak lete karo Lek Sukimin. Saumuran karo aku iki. Lah, paling asma sinten, Mbak? Novi. Novi. Menawi nama bawaan lahir? Navi. Navi. Oh, iki padha. Novi dan Navi. Kok umurmu padha kok kowe Sukimin, Lek? Ya aku ora ngerti yo. Sukses nggih Mbak Navi. Ya Allah halus. Sukses Bu Navi. Alah lah iki ya Allah kayak toko Mas berjalan iki ya. Ya ampun. Kok kaya apa jenenge? Sunggarane kok Gunung Merapi ya. Wah, gugrut coba gugrut. Jualah kok. Paring asma. Susune doyong ta Mbak kan? Langsung kimin susunya. Aja gombale aja ditokke. Tos tahake. Iya. Iya. Nami paling Oh, asma sing. Asma. Mitri Ayu Lestari yang selalu disukai para lelaki. Oh, lelakine mendem nek ra mendem ra kalu. Merem. Nama KTP. KTP Tarno. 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 Ora Tania Jaya. Lah nggih, sehat-sehat sayangku cintaku nggih. Paling asma sinten Mbak Yu? Indun. Indun kepala Indun. Jenenge KTP Mahfudin. Mahfudin. Walah, Mahfudin Din. jadi Indun. Iki wong tuane jenenge abang piye ya? Alah. aku gumun lho Lek, aku ya wedi lho. Ngapa? Aku lho wedi wong lenang-lenang kok do dandanke ora sengeni mbokne ya. Ora perlu tak jawab ya, Bri. Ngapa? Ndangok ora kalau mejeng ya ketok to kok le kok sing-sing ae. Mahfudin kesehariane sambene apa? Kegiatannya Kesehariannya perias atau Perias. Oh, perias. Perias. Sukses ya. Prias manten apa jenazah? Loh, Oh, loh, manten. perias jenazah niku yang wonten tantanganipun. Penting pekerjaan tidak merugikan. Bismillah halal ya nanti berkah barokah lumintu atau dadi getih ya getih sing apik, dadi daging ya daging sing apik. Mergo nek dimasukin barang-barang sing haram kuwi engko paribasan di anak turun kandhanane angel merosal bodho. Ngono. rungokke Ndun. Rungokke. Wadene pomone aku golek katutan sing aku ora mengguri lho, aku katutan haram pomone ya ngono ki. Lah kita bersihkan lho, piye carane to? Lah ngono kuwi. Wis semangat ya sayang Indun, sukses ya sayang. Heeh. Mahfudin. Mahfudin. Hati ya Den. Sajenipun. Sesuk ngerek ya. Kamu namanya siapa? Nama saya Rahma. Nama saya Rahma. Sugeng dalu iki mbok-mbokane. Mbok-mbokane. Sanes, Sanes. bapakne menika. Oh, kalau Sing wau. tuwek dhewe niku. Oh, Oke. niku sing alus. Bu Rahma pidalem saking pundi? Saking Magelang mawon. Magelang. Paring asma Setri Bu Rahma. Menawi Nggih. KTP-nipun. Nur. Oh, Nur. Walah. Nur ki cahaya ki Cahaya. kok iki malah peteng dedet ya, Pri. Tapi Karena apapun yang aurane gelap. yang penting sehat selalu, Amin. sukses. Amin. Minoritas tidak boleh menjatuhkan tapi saling support. Nggih. Gedhekke atine. Nggih. Bagaimana bisa diterima oleh masyarakat, bagaimana bisa diterima oleh keluarga, tetap jadi diri sendiri dan kudu sukses. Nggih. Mergo nek wong ora sukses ki mesti paribasan dianggap remeh. Nggih. Sukses sesuai dengan profesinya Nggih. masing-masing. Nggih. Mang rungokke Gus Sukimin iki. Nggih. Ya support saling support sehat-sehat Matur suwun nggih Pak D. Pakde ta. Lenang-lenang kok do kecep-kecepan kowe iki. Ya semuanya lancar Amin. nggih, monggo nggih. Iki selain nari sak lagu nyanyi bareng-bareng. Boleh, Ayo nggih. nyanyi sik Nggih. Oke ini. lagunya. Oh, perahu layar. Oke, Nggih. perahu layar. Enggak. Diberikan kesempatan dipun Dikatakan apresiasi. danipun Iki- Bapak Wali Kota. Nggih. Mesti anu, apa jenenge iki do curhat nek perahu layar. Dhisik kowe karo aku ora bayar. Pak perahu layar. Ya, Sa. Perahu layar. Dados sa. Ya, ini dibagi. Sing gede-gede ning dhuwur. Yo. Sing cilik-cilik dhuwur. Yo. Ya. On. Lelelele.
Sukses selalu. Terima kasih sayang-sayangku. Kota Magelang Iya, sayang. kota budaya. Ya, Komplit. alah, iya sayangku. Yo. Semoga mereka Nggih. Mbak Ari Mardikaningsih Mangga Mbak Ari micil saking Salatiga. Salatiga. saking Salatiga. Matur nuwun adik-adikku sukses bahagia. Saking panjenenganipun Bapak Wali Kota Magelang juga ngerusaken tembang kangen. Monggo Mbak Ariyanti kalian Mbak Nah, Ari. Mbak Ariyanti kalian Mbak Ari. Bosan Mbak Mbah Ari mungkin Mbah sama- Lukito le ngawaske Kirno ngantek kami tenggeng. Kirna Oke, terima kasih Nanipun beliau masih Kirana. narangga. Nggih, monggo ngaturaken tembang kangen so. Mangga Mbak Ari Sinar Laras. dan Mbak Ariyanti. Yuk. Kolaborasi so. Yuk. Nggih, Mbak Limbo menika Nggih. mau ugi wonten Napa? request Nggih. langgam sapa wonge. Oh nggih. Saking Bapak Bani Pring Surat. Oh ngaten. Nggih. Sapa wonge? Nggih, monggo Nggih. kata-kata musik. Katuraken pamundhut saking Pring Surat. Buka di monitor lumantar YouTube Sinar Laras. Ugi dipun diarahke langsung. Nggih, monggo Cak. Langgam Cak. Sinar Laras Lumadi kolaborasi Radio FM Kota Magelang. Sopo wonge? Lola. Monggo. Mbak, apa itu? Pamundutan saking Pring Surat Temanggung nggih. Saking Pring Surat monitor. Judah mutiara kependem, capet-capet nggih Mak Cangi. Kowe ora pengen ngewangi adimu Lek? Mangga. Aja meneh mung lagu, Pri aku utang wis sok lali kok. Ora pareng no. Dita tulisane. Iba. Ugi kula aturaken menika jurakanipun Istana Sayur ingkang wonten ing Ablak Magelang menika. Mbah nuwun nggih. Ah, semoga
Ibaku jiwa hatiku aduh piyo kaya tanah Kali janji nih ya. Ya ya. Ya ya. asik. Yuk ayo sini sayang. Masuk. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ngekawang aku. Habiskan. Habiskan sayang. Ya, ke Pak D. Pak, Dik nganggo tapi kan bareng isak lho. Matur sembah nuwun Bapak Wali Kota, Jin Bapak Abdul, Bapak Wali Kota, Bapak lagi. Jin, mugi pinaringan sehat, semangat untuk memimpin Kota Magelang untuk menjadi lebih maju lagi. Amin. Dan sudah terwujud ya, Lek, Kasunyatan. bahwa Magelangku adem, Adem. rakyatnya Kondusif. pemimpinnya, Nah, mergo betul. saling menjaga keanekaragaman. Ragaman. Toleransi agamanya ya kuat. Luar biasa. Luar biasa. Terima kasih Bu. Ibu sugeng Sembah kula nuwun. jan wekdal saged sowan silaturahmi malih. Nggih. Asma enggak? Asmangga. Jan. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak yupriane. Hatiku sujana kami kacang para wanita liya. Masuk. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning kamar mangun nganti lingsir srengenge ana kene aku tunggu kowe Anak kambing sayang. tak esem yen tak telepon malah bapak tadi Yo. mangkel aku yen kepada pipimu manggota Alah, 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 alah. lali janjine kandhane alasane mangkel lagi seperti ora gelang kadung dandan kowe ora kono sing nganggo cur bareng Sur. sur Pak Des senenge sur janjane kowe ning ngendi gelagaku sajak nyurigani atiku sujana
matur nuwun.